Pahlawan ngaturakan salam pambuko saking perikonco Vienna Music Entertain kani ngaturakan lelakon kicir-kicir versi Vienna Music. Sanggyo pertamu setunggal boga setunggal widwa tika parang sowan wonten ngaso panjenengan nglajengaken panglipur wonten sasana dalu menika mirunggan temanduk bapak ibu tamu undangan menika angkerspi pasugatan panglipur sareng kalian Mbak Ariwis sayektining sih ingkang sepisanan monggo. Nyambut gawe Bali. Lah aku nang kene yo ket mau kok wis ana rumah saku wis suwe. Je menika ngaturaken sugeng dalu dumateng bapak-bapak, ibu-ibu. Ibu-ibu nggih ten mriko nggih. Wonten mriko ibu-ibu. Ibu-ibu masak nggih. Nggih. Ngaturaken sugeng dalu, sugeng lelenggahan sinambi midhangetaken campur sari Vienna Music saking panggang Kaliwungu. Pimpinane pun Mas Mbudi Susilo. Heeh, ingkang orjen. Ingkang orjen menika, ingkang grondong. Oh. Kuwi to, Cai. Ih, dalu nika tasyukuran nggenipun panjenenganipun Bapa Ngatman tiyang sak keluarga boyong manten kekalih kala wau siang. Oh, ngaten. Iya, kanthi kebak ing kapilujengan menika Mas Bagus Dindra Ariwibowo ingkang sampun anjatu Yahayu Umi Fadlillah. Nggih, ndungake muga-muga dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma. Amin. Mas nganten, Mbak nganten pundi niki? Nika lho, Mas. Ning kono. Oh, halo. Cilik-cilik mulane ra ketok. Ayo kok cek cilik-cilik. Ya ampun, cilik rambuté cereng. Oh, ngono. Ani ya ra apa-apa senajan cilik. Aku mbiyen dadi nganten ya ijik cilik terus enek unen-unen ngene iki. Piye? Isi sawo jenenge kecik. Apa kuwi? Ijik cilik-cilik kok wis do arep kekethik. Kekethik apa? Ah, oke. Andane aku. Sak sak petelot unyil. Ah, cilik ora gedhe-gedhe. Pak RT ya. Niki niki cilik digedhekke ora gelem gedhe ya niki. Apeto. Beda karo penyanyi kok. Penyanyi piye? Penyanyi iki nek pas sasi becek ngene iki subur makmur. Subur. Nek sasi suro kae kaya kringak-kringu. Kringak-kringu iki cek apik. Lah piye? Kringak-kringu nganggo pringas pringi sok. Lah iya kuwi. Ayo nyanyi, Mas. Ngaturaken lagon monggo. Kapurwakan bawa Mas Sutris. Kapurwakan bawa mangke tenampen langgam panjenengan. Nggih. Aku agak arep ngomong urung sedo iki. Piye, Mas? Sarep mlongoh Pak RT, ayo. Golek pasaran. Golek pasaran. Pasare lor kono mau pada. Lah iya ta, Mas. Ngamboro ing ngawang-awang. Bebasan tanpa tepi suarane angler. Iya, Mas. Angler slot entek kuwi yo. Sae nggih, Pak, swantene.
Sae. Wis iki wis. Sae ngono wae lah pokoke. Hari-hari terakhir ya iso ben tak entuk. Sesuro. Sesuro-suro engko kulaan. Dipol-polke iki, Mas. Narapos eng meko mandung mipangi tari cakat ngolah kukur, buatan kukur pak ngeten iki asline nganu dijupuk atine ngono tok perasaane dadi penyanyi iki kok nyekeli weteng iki napa kira-kira ning rada dhuwur sithik ya jek apik nyekeli weteng ning rada dhuwur sithik dadine keterangane iki ning ngrungokke bawa iki dilebokke nang ati ning nyamari kok piye nek konggon weteng midun sithik kok nang apa? Ngongkon udil kene maksudnya. Arek ngomong rak ngeleh ana piye. Ora, Mas. Ora. Pokoke aku anggere wis merengut ngono iki kudune ya reti. Ayo. Oh. Ha iki mung kudune panggilan saudara sego ngono. Ora. Sego, pokoke nyanyi sing kok beres. Santai wae. Lek ya metu. Metekno ya wis kat mau awan. Monggo. Katunggul ngumbar gagasan satemaki nomo ngimpi jangkep langgamipun menika ngimpi Mas nggih lajeng mawon langgamipun ngimpi nggih nek nek dalan gedhe tan kono mau piye aku ngasih ora takon jati iki ngendi nganti kebablasan teko keongan saya kidul kono. Syukur, jenengan iki anu kok masalahe kulino. Nyapa? Nek takon midun saka mobil takon, munggah e gogrok lali moleh ngomong mau nyang ndi. Lek takok mau wis lali. Lah iya. Apa do karo aku mau ki bonceng karo kentas iki. Nek sing jaipong kae, sik tos tak takok sik tos. Bar wah malah lali iki. Biasa. Ada error anggere teko. Lah aja sok kentakon iki. Angga